Pak Raden melok muni. Pak Raden kibotnya berkicau dulu Pak Raden. Sinawang datan boseni. Mas Mi bojo diguyu ya Mas Mi yo. Ora kaya GSC. Nyawang monga yu a leman. Jan marem kok ngemak gur. Sik tukang gonge ndelok sik kinceng sak pira. Duduke tak takon. Rekoso tak lakonangane. Nggih, dumateng para tamu kang undangan ingkang tansah kinurmatan, sugeng rawuh pasukan tadi kang sampun samapta sinambi alelipur sesarengan persatuan seni pencak silat Mahkota Dewa ingkang tasih kawengku dene panjenengane Bopo Hari Mukti ingkang pundi dalu menika sowan minangkani tindembalane pohon Bapak Subari tasih makaryo sareng dipun sengguyung kalian Master Jaya ugi Nada Audio Profesional Sound System. Mugi-mugi napa ingkang dipunaturaken putra-putra saking Mahkota Dewa saged dadosaken syukuran kang bekalih panjenengan para Sutrisno ugi para tamu undangan ingkang tansah kinurmatan. Tanggerang aku entuk nyawang cahayu lambemu abang sarang wakep kau ngejanan mana ya? Rong tahun bun Ojol ya. Guys, sa iya tak pas nemu tukang gong sampai badangan. Iya wis rong tahun gak kanggo sampai badangan. Tekan dia, Bang. Cahayu. Ora teko ngono, Pak. Yen mati ngono lho. Ku wis purun. Angger tresna kumbo tompo melbune nang gelo Mas yo monggo sibar wale katuran sugeng dalu sugeng rawo terus tresno. Selamat datang dari rekan-rekan, langsung saja masuk di tempat yang sudah disediakan. Dengan ingonku gonai pot-apote kepengen ketemu najan ado tak barani mong nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe teko ninggal hati aku oyo si nedal hatiku lo tumetes nelesi pipiku yen pancet nih ora tresno mbok yo kondo kondo sing prasojo ojo gawe kelati aku ora bakal kondeli yeah.
nek mau tukang gonge tak wasno badangan. Barang aku delok tukang kendang suwe gak kanggo sampe lumuten. Tukang kendange lumuten. Ya Allah, sabar ya Bu Tiap. Koyo ngene lelakonku. Piye ngopo kok dadak ora tresno kawe kelo ati selawase mahkota dewa sip. Gonei kota pote kabege kadamu najan ado taparan mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe teko tinggalake aku koyo sinen dalaniku lodu petes telesi pipiku yen pancene ora tresno koyo kondo kondo sing prasojo. Ojo kawe gelati, aku ora bakal kondeli. Ojo kene lelakonku, piye opo kok dadak ketemu. Yen pancene ora tresno kawe kelo ati selawase jos sing kendang budi ambone wak raden ambone kibote wak raden karo mas ambon itonge ra didodok ta duduk lare aku gak kepingin jengkrak-jengkrak ta gitu. Masa nanti nuduk, nuduk tongeng yang tadi Mbak Giti saya sarapan. Sabar ya. Gis bida balik katuran suka kerawuh kedumat yang marut amu undang ada kang tanah sakit omatan. Subang kopi nara ingkang langkung prayogi sinambi ngerapi pasukatan ingkang sampun samapto. Sinambi ala libur sesarangan campur sari mahkota dewa. Ingkang tasi kawang kuti ini panjirangane Bopo Hari Mukti. Ingkang kuti terlalu menikah sowan. Wonten leladan Boro Gandong, Gandon ya? Boro Gandon ya? Binangkani tini balipun Bapak Subari Sekularko ingkang kagungan, oh Boro Gondang ingkang kagungan kerso nanti akan putra kinasih ingkang peparap anak mas Satria Afandi Mugi-mugi putra kinasih sakit atas putra ingkang migunani tumraping bongsola negari langkung-langkung tumraping yang sebah kekali tak dongak nih yang sehat ya liyo amin. Muka-muka dang waras, ya. Sekolah sing pinter, ben iso junjung asmane wong tuwa. Amin, nggih.